Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lari-lari kelas kalih? Tesi sami sehat lan semangat nggih? Bagaimana kabarnya teman-teman kelas 2? Masih sehat dan semangat? Alhamdulillah. Ing pertemuan dina iki kita badhe nyinaoni babagan Pandhawa. Pada pertemuan kali ini kita akan belajar tentang Pandhawa. Tujuan pembelajaran dina iki ya kuwi sing pertama memahami paraga Pandhawa, sing keloro memahami kasatriyan lan wateke Pandhawa. Pandhawa iku ngrupakake tokoh pewayangan sing disenengi ing tanah Jawa. Biasane wayang iki digawe saka kulit. Jenis wayang iki disebut wayang kulit. Pandhawa iku putrane Prabu Pandhudewanata. Pandhawa cacahe ana 5. Arane yaiku Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Putra kapisan nganti katelu dilairake déning Dewi Kunti. Arane yaiku Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Putra kepapat lan kelima dilairake déning Dewi Madrim. Arane yaiku Nakula lan Sadewa. Paraga wayang lan wateke Pandhawa. Sing pertama Prabu Yudhistira. Prabu Yudhistira iku pangbarepe Pandhawa. Julukane Puntadewa, Darmasuta, Ajatasatru lan Barata. Yudhistira iku satriyane alus, wateke sabar, jujur lan ora tau nesu. Getih putih, duwe gaman jimat kalimasada. Yudhistira utawa Puntadewa dadi ratu ing negara Ngamarta. Garwane arane Dewi Drupadi. Nduweni putra kang arane Putra Pancawala. Sing keloro Werkudara utawa Bima. Werkudara iku Pandhawa kang nomer 2, prawakane gedhe dhuwur lan gagah perkasa. Werkudara iku satriya ing Jodipati, garwane asmane Dewi Arimbi. Putrane arane Gatotkaca.
Werkudara iku nduweni watek kang jujur, wibawa, ora gumedhe, bekti marang wong tuwa lan guru. Gamane Werkudara arane Kuku Pancanaka lan Gada Rujakpala. Sing ketelu yaiku Janaka utawa Arjuna. Janaka kondhang gantenge, prigel lan trampil manah. Janaka iku panengahe Pandhawa. Janaka satriya ing Madukara. Garwane asmane Dewi Sembadra lan Srikandi. Janaka nduweni watek seneng tetulung marang sepadha-padha. Nduweni putra kang jumlahe 14. Putrane ana kang aran Abimanyu. Janaka nduweni gaman kang arane Panah Pasopati lan Sarotama. Sing kepapat lan kelima yaiku Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa mujudake satriya kembar, duwe watek becik, jujur lan seneng bela marang sing bener. Nakula satriya ing bumi Retawu lan Sadewa satriya ing Sawo Jajar. Nakula lan Sadewa nduweni gaman kang aran Pedhang Tirtamanik.